Setiap detik dalam video ini adalah jejak kebaikan yang pernah beliau ukir. Sebagai bentuk cinta dan kerinduan kita, mari luangkan waktu 1 menit untuk mengirimkan doa terbaik, khusus untuk almarhum Ki Seno Nugroho. Al-Fatihah. Tak kandhani. Lelakone alam kadang kuwi sedilo, lelakone wong urip ning jagat kuwi paribasan ana wong nyebutake mung sak kebaring atin. Nanging lelakon saknyatane kudu maju ana ing lupa boko, tegese ana ing alam boko ana. Yen tumindakmu ning jagat kuwi tansah sasar susur demen ngendak gunane jalma, tumindakmu antara budimu candala, sesuk nggonmu nyaur ning panane kewuhan tak kandhani. Kewuhan kamu bakal nyaur. Kan wurung apa dapat nampa masiksan nentang pangapura. Nanging yen kelakuanmu ning jagat tansah temen ati suci pepayung budi rahayu. Jalan celah kelakon aku gayu kawurung kasampurna kawurung manunggal bakal gak enteng aku batiku dono babak. Kok kaya anyaran ya lho. Perjurit ngendi bali rantai iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke Gandri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. kayak rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Ge? Perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora ngono ing alam donya iki sing rukun, Ge, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewajut dadi perang. Nun sewu sampean perjurit anyar. Anyar, Ge. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah? Kono sepi, Ge. Masa 3 dina grobokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Ge. Marai ra entuk dhuwit. Ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lipstik. Lipstik, Ge. Nganti entek lipstik ora ono pemasukan babar blas. Nyoba mencari keuntungan dadi perjurit. Kon maju wae gok ben pecah ndase. Yo aja kok. Pakake wae aku sengite kaya ngono kuwi. Kuwi sama mburimu ya ampun boneka lucu banget. Ya ampun kuwi boneka apa wong, Ge? Wong yo adikku Sampluk ing wonengen. Uang padake boneka. Ya ampun. Lucu banget. Lucu ya ampun brengos nang ngisor irung tok ya ampun. Aku seneng lho weruh wong nek brengose sithik. Tak tukune, Gok. aja. Wenehno, Gok. Engko nek turu tak petele ndase. Aja ora semrene ora. Arep maju apa ngajeng napa? Maju, maju cantik. Mundur cantik. Nek maju mang maju mriko. Mundur. Perjurit Madukara. Madukara. Ngawur kowe sing ana iki Madukisma. Madukara ya ana. Ya ampun ngertiku Madukisma ki pabrik gula. Sapa sing nyawujane Madukisma ki wonge mesti manis. Mergo pabrik gula. Ya lung tinggal minggat yo. Kowe togok ya aja ngono. Ya wis sadurunge minggat kenyang pira sik. Engko tak ladeni. Glogok kon kenyang. Wah, ora sudi ora. Lajeng maju. Ampun omong mawon. Among Suramrata jam raten beda. Prajurit Madukisma. Madukara. Madukara nggone sapa Tegak? Raden Janaka. Oh. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku duwe fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok?
Laduk. Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kokean gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, mingkira prajurit madu kok rasa saeke. Tak sasae. Mosok prajurit madu karo kuwi kudu dirayu, nek wis dirayu terus sikile digeret sret ngono. Terus dhek nglimpang gledak, tegak terus dinahi minyak pelumas. Terus diurut tekan ngisor tekan dhuwur ngono wis merem-merem kae gedhe cengele dil. Sirna iki cangkeme gedhe banget. Sedoten gak kemoh ora sudi. Ono dot. Sak penake dhewe. Wis aku tak maju nek kok ana omong men dolanan wegah. Andake dolanan sapa sing ketok rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ya ampun, seh. Kaget aku. Rumangsaku nabuh gamelan durang nganggo aturan. Biasane iki ra dredeg tulung kegendrep nang totong. Iki kok duduk jling. Kaget aku. Ya ampun, ning pentase kok to nyawa. Rasane ya ampun mbok alon-alon ora duduk jling. Ora rumangsaku ora iso njogo. Ngono wis rusak ya ming dol pasrahnya iki rusak. Ngijol iki madake ora. Rumangsane ora. Alon wae. Ya bener dong. Jleng. Tong. Aku nek kesusu terus rampung. Rasa kesusu. Jleng. Tong. Ngono. Dadi rada suwe. Ora jleng dong wis. Apa wis? Ora ana temanjane. Mati dening aku. Keseron. Dong ngateke ora to? Dog. Jleng. Tong. Ngono, ora seru-seru. Tenak apa isuk-isuk suwe lho. Yo. Cangkeme. Aku tak madake waluya. Wegau. Madake waluya. Ngenjur kendange tung ndelep. Nek wis didungke lagi dindelepke. Serempek ya, ngerasa sama-samaan. Serempek kan. Jelelat celali. Sapa Mas? Sapa? Takon karo aku Setyaki. Ya ampun suarane gede banget ya ampun. Suarane gede banget. Nek yo ming aja mandhut nang swara gedene Mas. Yo. Sopo kowe? Sukimin. Sopo? Sukimin. Alias Mbak Mimin. Lanang itu. Manut, Bos. Manut ya ampun, aku oron kok, Bos. Lanang iso wedok iso. Aku asli dhisik. Rene arep opo? Perang. Perang karo aku. Iya, Mas. Ayo perang. Ya. Ya saiki ya. Nendi? Golek-golek sing peteng masa perang padang banget ngene iki ya ora enggak mudah pokoknya. Enggak gayeng. Ora kowe kok saya suwe saya medeni. Ora apa-apa Mas, aku ora apa-apa. Waton aja tok cekel wiku. Engko nek tok cekel wiku kowe gemes, aku gundul lho Mas.
Jenengmu sapa? Sukimen. Mas, ya ampun brengose. Aku wis gelisir lho. Kene meng semono kekuwataning wadyabala madu karo meng di ngono wae mlayu kabeh. Ya ampun Raden Janaka aduh arep karo aku. Tak masas. Wong mlajar ana mungsuh ampuh banget. Napa iki? Aku dicokot ndrodhok awakku. Wah, la edan. Kayak musuh iki kaya ngono. Ya ampun. Iki kok kaya kernet. Kernet dengkulmu melocot. Sapa kowe? Sukimen, Mas. Sapa? Sukimen. Ora omong kok menjap-menjep ngono to. Ya ampun, nek delok wonge gagah banget iki. Enggak kuat aku. Apa rene? Perang, Bos. Murah, Bos, 30. Lho perang kok nganggo regae piye? Wis setengah loro kurang 5 tak korting. Ya selawe ya ora masalah ya. Oh, ndara sendake ngapusi. Oh, aku ditukke banci. Oh. Molas. Ya ampun, duit apa lho, Mas? Apa Prakuta? Wah, ampuh banget. Kula antem mboten dirasake, kula digetak kontal. Lho, sapa? Lah niku wonge pun monggo. Wah, menungso ora tataran. Manus maning jajaran sekertane bawono. Ya kok iso ngunturke perdes kok madu karo iki anggepe wis 100 balung wis pulet-pulet apa piye? Ngapae Mas bengok-bengok iki ngapa ya ampun ora bengok-bengok mribene tanggane wis dosare kabeh. Su Prakuta. Ratu ditokke kaya ngene iki. Ah, monggo dirapi. Rapi ndasmu iki. Wah, tatanan kok ora ndek tata kala ora ndek ganggu. Baladewa Ratu Gong Binathara tiyang agung jagat ora ana sing kembar. Meng ditokke menungsa kaya ngene iki. Sapa kowe? Sukimen, Mas. Sampean Baladewa. Ya ampun, Baladewa. Iya. Ratu ngendi, Mas? Ratu Mandura. Panjenengan lenggah dampar kula ingkang nyembah. Tak sembah. Wah, iki pilar kok ngladeni iki piye iki? Sembah-sembah piye? Panjenengan lenggah dampar kula sembah. Panjenengan dumeneng kula dadak. Ya ampun aku kok trocok. Lantas bingung. Kula kudu pripun? Kowe njaluk kudu piye? Inggih, nyo, iki ngene iki lho piye? Nendi maulung? Kok ilang? Tommy miring. Kakak. Minta pertolongan, Kak. Prabu Baladewa kaya ora ndek kamanungsan. Wong dibleseke nang gejlik. Untung ora ana banyune. Ora ana banyune ning telek tok. Togok wis togok. Kecocok bang. Ayo dipenakke. Pripun? Apa aku kok aku ora arep dadi prajurit kok. Wis ora arep dadi prajurit, mari dadi prajurit mbok buka